pandhita kang kinara wangsit Kunto Gombang Pinto Gombang hanga caping tawang Hengkang kong baksi miper Ong Sesanti dari kemarin ngerat Pramudito sinabing kahendingan ulo narbuko kuaraning gondok ginupit langening budaya luhur meritadio tepo palupi marsudi teteping dharma ngerat kautaman berwakaning gondok linarik runtuting boso dungeng kuno ngemusur osol ninaraso yokaraos mula jari rohang rasa wani uruhing diri rasa rumongsong rumangsani lir jalmo ngilu koco jarweh wis rinakup caing cari itu lo becik wis gemelar jroning pakliran yaiku sejatin hamriksani pakliran ringgit purwo sonyo tundrum yang kartiko bener boku terating kawoso sahari ratri hangi dari bawono purwo tekeng duksino gilir kemanti teman dadi beta nganing dino sasi warsi windu kang sarto abad petukulan tangkar temangkar kaya siram bin kaya jawa pating kerembiah dadyo padanging kutu-kutu walang atogo buron wonom yang buron tuyo dadyo beranak antan pawi calon padang terawangan senari sanggi bang rawi ngasam rebawani jagat mungwing jagat wetan dumungup-mungup mungwing ngang rawi wukerabang rengangah lamun kaiksi ayahan dilat dilato bumi soyo dangu sumunu sanggi bangarko katur semua belak kanan kiri ngabang esmu jenar kabar bawah sunari sanggi bang basonto tanung tubuh katun ijo royo royo hamangku gunung ingin biru moyo moyo pucuk ing gunung kina melan gendanu kasli ring prabancono lenggat lenggut koyo gunung maku domigo tanpa tawis dangu selain kalau dasi dan rasa ngupaya buku ngarap tegal sawai hang lu seluruh tanpa berdoti sinam bisa sendonan sesindenan mikul garu luku yang kiri ngerujo kayani sama nih ngopi rembagan somor wangi sang ibang arko soyo dangu soyo inggil katus nari jagat muskaton meluk dening ingki plat papat lor gitil bitan bulun sunari jagat kang samrebut yudo rebut tejo rebut kekuwung parantine datan ono madani kegunging pertapaning kembang sore tinengeran wreksogung kebanjengan ajajar-jajar hangayo miselo gilang kekalangan sinelo lemah bang ingeng miring peperengan
pinarapat padhas curi minangka kekancing hanjuk ing kalundhakan tinunda-tunda lir cinandi wiwaraning pertapan kembang sore kinengeran mreksa kastuba ingkang tinunu amping-amping kanan kiring sinaput perdut hang limputi lir sesingep netra tebing rasila perbota manca warna lamun pinarbawing surya sumorot weh perbawahan elai yayah kluwung hanginem toya Nrata sang langkunge Sila Kresna pinangun talundhakan manghayat tumurun pinagran tebing tetebengan tinatah tinatur renggo rengganing ginaris pinggir ginambaran satu bulun wana ingkang nedheng kurdha liru memangsan laju ingkang terowongan katingal padhang terawangan labet ka panduk ing gebyaring Sila Kanca yang wedi manik sarujo pating calurut yayah Kartika abjari ngakoso dupi wesang soya manang katingal gelaring pewangunan jroning pertapan ing kembang sore tetelo sarwindah mengsemake sasong jembar persasat tanpa pagut gilar-gilar sinebaran pasir jenar mawa cahya sinelo-selo kinarya cagak minangka tuwak jroning ming pertapan saben tebing pinajaran brincong tembogo isi lisah jarak miang golo-golo siang relti datang kendat hangalat-halat yayah surya kembar sewu datang kantun padupan geng ngalan deng kukusing dupo menyan ratus mangambara rum garu rasa molom yang cendono yayah rumah basing durgandono sinawung gumrenggeng ing kumbang-kumbang ingkang rebut ngarso angisep sarining puspito panjrahing pelataran telenging sasono sinung pelenggan saking agik sewasa kasta dampar mahisa danu kaukir cakrik sekar cepoko saben sacengah ginambar kukiloan don wohohan lah sinten to wau ing mangarsa mamadyaning pertampan kembang sore menika to warnane pandhita anyar katon ing sampun keparenggam mamadyaning pertampan ing kembang sore ing peparap sang begawan Sabdawala pandhita buntas kawula sithik paningal terus sabarang pangandikane dadi turta wasis waskitengesti ngerti sadurunging winarah risa jugo lenggamat dening pacrabakan sinepo sangganing para cantrik manguyu jejanggan indung-indung mulu guntung begambir melabar yayah samudra datang ku tepi para ndriti demat yaning pacrabakan tanunengi samyanya bawa kaprabawan wingit mimbaning sang begawan Sabdawala dada sakling mangki wonten samuneng santri ingkang cinaket menggaing sang topo begawan Sabdawala boten sanes kejawi amung pandhita ing kundalini ing kendali sodo sang begawan Anoman ya sang Rama Dayapati ya sang Maruti katingal rengga malik luka dimuka konceming bantolo mabuko susilastowo hangaran tu sabdaning sang pandhita Sabdawala datang kantun lancur pandowo putring jodipati satring randu gumbolo bambang ontoseno katingal ngaglah mergagah yayah prayit nengkewo risa josan penemban Sabdawala ngawon tangan pepanggian kerasang ganing purut santri parandiri mangkit dataran keng cinangkir lenggai sang begawan Sabdawala kejawi amung cantri kinasih sang begawan Anoman miwah arat dinonto seno hingjawi andir melabar sang ganing poro cantri mangyu janggan hinging samyong mangar somal saling sang wiku dibyo parandiri didem druning pertapaning kembang sore tanuning kang samyanya bawa hingga berasa mung swaraning pradonga menyang arangin miwah pangliking maranggono akare asri seneng jroning kecerabaan kadhingal obrok busananing para cantrik ingkang abrit kempal padha abrit yen tundra kadya giri pawoko giraning gunung pawoko geni kaya harga ing ndawak kawelagar ingkang busana seta kempal samya seta yang jirondro kajo kuntul sobeng ler-leran ingang ijo kempal busono ijo yang jirondro kajo tetanduran kang tasih gumadung ingang kuning kempal samyo kuning yang jirondro kajo
Budhang Binuryan ingkang cemeng kemal semelangking yen Candra Kadya gagak mungguing pasetran. Satu tunggu lepis pangeran sadaring sang kawan Sabdawala pangandhi sang Bapa dari kepanggalan darah pangandikan kumur-kumur ninggalin sanusi Mayangkara boyono kami gawe apa dene sang Bapa dari kepanggalan darah pangandikan semantro dini nenggi sang Antasena tambuh-tambuh sutani iya Tejo Toro Dianggaran datang sabdaning sang Begawan Sabdawala Parandiri Sangkinan itu dari pertama dalam pengandikan Gatot Sabdo yang nanti kehadiran Suara Pondo Sangking Sangkri Bili Sangkotap sama dalam pengandikan Milo Sigra Perwani pengandikan Sabdaning sang Begawan Sabdawala yang dari kabar dari Lisan kita linut dan kitung kong katung kadang ngomong memangun mana rahayu tanah kolong kong
leng-leng miang sasongko wayah nyo lagi lumaras mangrengko lareng pu yakti ono sermandoyo mandoyo sekareng keswo taneng surya dening wangkawa handra sumembur saking salira sang sekareng nalendra lela lela resang sekareng nalendra sukmeng nala urum setyo asmoro dewa dewa taning sukmeng nala salira madebya tebyo sang nata ngandika Pace, pace.
Negara Omas tu nomo sidam Sekaring Bawono Langgeng ora mengkuto dhisik candrikku sing tak tresnani sing banget nabet ana ing penggaling Begawan Sabdawala Anoman wonten timbalan ing adawu penemban Padhararja sakpraptamu Mayangkara tansah pinawinganing kawidadan ngering sambi kula sowanipun ing abdi pun Anoman namung kepareng kula ngaturaken sembah sumengeping pangabekti kula kunjuk sandha padha paduka penemban Sabdawala pepunden kula wonten ing pertapan kembang sore sembah kula kunjuk penemban ya tak tampa gawe gedhening atiku ora liwat pangestuku tampanana ya Anoman kula bundhinggo jimat paribeng dayaning kasantosan piye kabare nggonmu ndak percaya maranata sagung para cantrik siswa-siswaku santri-santriku sing padha suwita marang Begawan Sabdawala merga saking okahe para cantrik manguyu jejanggan sing padha suwita marang aku nek ora nganti ditata kanthi becik mengko ndak ora prayoga kedadeyane menapa ing sampun paduka dawaken badhe kula candhinggo jimpat menapa ing sampun paduka dawaken dhateng kula supados kula maranata sagung para cantrik sedaya cantrik mentrik pertapaning kembang sore tansah anjunjung dhateng derajat paduka mboten wonten ingkang tumindak cecengilan miwah mboten wonten ingkang sami regejekan sedaya ngiyup dhateng padha paduka penemban Sabdawala lan tansah ngetu padha angrantu dhateng sabda pangandika paduka penemban syukur kuwi sing tak arepake inggih merga nata wong akeh kuwi angel. Watake dhewe-dhewe, kekarepane dhewe-dhewe, sipate dhewe-dhewe. Pirangane cantrik semene akeh sing padha suwita marang aku, ora kabeh pambegane padha. Mula kowe minangka dadi pengareping para cantrik kudu bisa nglambe ateni. Tegesipun kados pundi? Kudu bisa ngrangkani marang atine para cantrik. Aja nganti gawe tatu, aja nganti gawe lara.
kabeh padha ning ngarepe Begawan Sabdawala. Menapa ing sampun paduka dawaken badhe kula candhi nggo jimat. Ana cantrik sing lembah manah ikhlas sabar ngenteni dawuhing Begawan Sabdawala. Ana sing kesusu kaselak kepengin ngentuk ngelmuku kuwi ya pirang-pirang. Mula kabeh reksanen kanthi ati sing ikhlas Yanoman Sendika ngestakaken dawuh. Menapa ing sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat. Ya. Merga ngene. Aku kuwi le madeg pendhita durung suwe. Aku kuwi le madeg brahmana durung suwe. Bebodro marang pertapan kembang sore kene. Entuk barokahing sing gawe jagat pekasan aku ora kok perkara aku kuwi dadi wong ampuh, ora kok perkara aku kuwi dadi wong pinter ora ning kabeh mung dadi lantaran marang kersane Hyang Mahanasa. Aku lagi diparingi mandi, lagi diparingi pinter, lagi diparingi wong sing ketrima uripku mula sak bisa-bisa ketrimaning uripku iki tak dumke marang para kawula, tak weneke sarta tak ratake marang padha ingkang butuhake. Ya bab ngelmu, ya bab kabisan, ya apa wae sing bisa tak tularke kabeh tak tularke. Inggih, Pramban. Mula nek ana kawruh-kawruh sing perlu di ndak paringake marang para cantrik mesti tak paringake mung wancine kudu ngenteni wahyaning mangsa kala. Ora pendak saben dina aku kudu mejang, pendak saben dina aku kudu mulang. Kekuatan ning menungso kuwi winates. Inggih. Ngono nek nganti aku ora kuat awakku terus opnam, inggih. Ra akeh cantrik sing padha katriwandan, inggih. Pramban milo kesarasan menika kedah dipunudi, nadyan sedaya para cantrik menika kathah nanging Pramban kedah saged njagi kesarasan. Bener, pancen ya kuwi sing paling penting, inggih. Raden Antasena, apa Mbah? Slamet rawuh Raden Antasena. Pangestune simbah Sabdawala tansah pinanggih ing kawidadan niring sambi kula. Aku ngaturke sembah baktiku katur ya Mbah. Tak tampa Raden, pangestuku tampan ana. Ndak pundi ndadekake jimat. Pangestune simbah mawono kabagyaning uripku. Mung sing tak gumuni kuwi lho. Perkawis menapa menemban? Anoman kuwi jane wis dadi pendhita. Kowe kuwi wis madeg brahmana ana ing pertapan Kendali Sada. Kabeh cantrikmu ya pirang-pirang. Raden Antasena kuwi nadyan satriya ora iso basa, ora iso tata krama, ning wong sak jagat kis padha prisa nek Raden Antasena kuwi pancen satriya sing pengpengan. Kawruhe ya dhuwur, mongko ya pinter. Ning kok isih padha suwita marang Begawan Sabdawala. Mongko aku kuwi rumangsani pendhita gunung. Aku kuwi pendhita adoh saka ratu cerak karo watu. Ngelmuku durung sepiro wae. Ewadene lho kok padha suwita marang Begawan Sabdawala iki janjane malah aku tak ngerti dasare apa lan sing marake kowe do suwita marang Begawan Sabdawala pendhita gunung kuwi apa? Nuwun sewu. Lebet lan inggiling ngelmu tiyang menika mboten katondo mapanipun brahmana menika wonten pundi? Nadyan brahmana menika mapan wonten kita nanging kathah sanget brahmana-brahmana menika mujudaken satunggiling pandhita ndobosok. Kok ndobosok jabanipun putih nanging lebetipun mambu. Kathah ingkang sami api-api mawi serban sarwi petak, jubah sarwi petak ning janjanipun namung blusukaken dhateng pakarti ing mboten sae. Lajeng kekudu ngagami menika ugi kathah. Kathah pandhita ingkang sami madeg monggo ngelmunipun dereng saged dipun tanjakaken sampun wonten madeg brahmana mila nadan Pramban menika mapan wonten ing Parden wonten ing pagunungan nanging kula kinten panjenengan menika sampun buntas ing bab kawruh sampun mumpuni ing bab ngelmi mila awon menapa menawi kula suwita dhateng paduka Sang Pramban miturut dhateng pangertosan kula tiyang gayuh ngelmu menika waton tasih tumangkar budinipun tasih saged tumangkar akalipun jumangkahaken suku ngemrembihaken asta raga menika tasih kiyat tiyang menika dipunwerangaken budidaya gayuh ngelmu pinter arep munyukne kok cerdas kowe inggih matur suwun Pramban bener wong urip nang alam padang kuwi aja kandhek ngupaya ngelmu mergo ngelmu kuwi pigati inggih
waton iki isih sekena nggo mikir, tangan iki isih iso obah, sikil isih iso jumangkah, mripat isih iso weruh, cangkem isih iso omong. Kuwi wong kuwi diwenangake nggayuh ngelmu, ning aja sok cemen ngendhak gunaning jalma. Tegesipun kados pundi? Aja sok demen ngendhak gunaning jalma kuwi wis kedunungan ngelmu banjur ngendhak marang sing wong ora ngerti. Banjur ngololo karo si bodho nanging gunggung marang si pinter aja. Inggih. Yen perlu ngelmu mau tularno marang wong-wong sing ora ngerti sebab upama kowe nularake ngelmu, upama kowe nularake kabisan marang wong-wong sing ora ngerti, wong-wong sing ora bisa. Kuwi bakal ana tembung ngelmu mau bakal temanja, temanjane ngelmu mau yen iso diratake mring sagung sanak kadang mito kawruh kiwa tengen lan kanca ruwang. Inggih, mekaten mremban. Dadi ngono wis mito karo aku ora perkara dhuwur cendheke ngelmu nanging pancen kapercayanmu marang aku Anoman. Inggih. Mekaten mremban. Raden Antasena dasarmu apa? Kok sampeyan suwito karo aku Bloko Suto wae Mbah. Aku sowan ngersane si Mbah Sabdawala ki mung kepengin golek ngelmu katosan. Lho. Kok ngelmu katosan? Yo, mergo aku satriyaning praja, tur aku duwe kewajiban njogo marang negara. Wong yen ora rangkep kasektene njogo marang negara, tegese bakal rubuh negarane mongko Ngamarta kuwi adek lan jejeking negara Ngamarta gumantung marang nom-noman kaya aku. Ya aku, ya dulur-dulurku kabeh sing isih sak barakanku kuwi duwe kewajiban jaga marang negara Ngamarta. Lah yen nom-nomane kaya aku kuwi rintik, ringkih, ora duwe kadigdayan, ora duwe kasudibyan, terus upama negara Ngamarta ketekan mungsuh, monggo aku ora duwe kasekten sapa sing bakal iso nyingkirake mungsuh. Oh, ya bener kuwi. Ning bab perkara katosan kuwi nek tumrap aku ora wigati kok. Lho kok ora wigati piye, Mbak? Sebab tumrap aku duwe petungan sing jeneng akal kuwi ora bakal menang karo akal. Oh ngono, heeh. Dadi akal kuwi ora bakal menang karo akal. Mula yen ana wong akal kuwi tandingana nganggo akal. Yen perlu nganggo akal sing semeleh. Tegese akal sing semeleh. Upama ana wong sing murina nesu karo sampeyan Raden Antasena, aja mbok tandingi nganggo kanepson, nanging tandingana nganggo rasa sabar lan ikhlas, yen mlu diajak rembugan sarana apik-apik, sarana bedamen. Disirep kamurkane, kuwi srana sing becik, srana sing luwih apik tinimbangane adu atau sing balung nguleting kulit. Oh ngono, Mbah. Mula nek sampeyan arep golek katosan ning kene ora ana. Nek sampeyan kepengin entuk ngelmu sing migunani tumraping jiwa lan ragamu minangka dadi satriyaning praja ora ketang mengko padha bareng-bareng ceceker babakan ngelmu engko ora mesti entuk lan ana gunane. Yo butuh aku suwita Simbah Sabdawala lambe atiku wis madhep mantep lahir lan batin. Syukur. Lah saiki ngene. Gandeng wis padha aku wis padha ngerti marang apa to dasar dini padha suwita marang Begawan Sabdawala. Satenane ana bab ingkang bakal ndak kandhakake ning sadurunge aku jane rak kepengin banget ngerteni sepisan apa dasarmu dene kowe suwita marang Begawan Sabdawala angka loro pendhak-pendhak Anoman karo Raden Antasena tak sawang ki kayane mangu-mangu pasuryane gligaping paningal renguning pasuryan kaya ana sing digembul ning telenging ati mula dina iki tak wenehi kaludangan tak wenehi kesempatan do matur karo aku nek pancen ana gegembolaning rasa suntaken nek aku iso tak wangsuli yen aku ora iso ya nyuwun pangapura jer kabisane menungso kuwi menungso kuwi winates menapa saya sami dipun parangaken matur panembahan tak kaparangake Anoman sajae kok wigati ngono bakal matur menawi kepareng kula badhe munjo atungersa maduka panembahan rada maju mengko ndak rada ora krungu nggonku ngrungokke aturmu. Inggih, ngestaken dawuh. Heeh. Kurang cetha kakehan nganggo hands free. Oh iya. Ngestaken dawuh penemban para madelangkin kula sowan. Sekarmu ana mantak wene kamardikan. Hendra ingkang puswita rum.
kasiling samirono mre om saka wis gage kowe matur apa? Kowe arep takon, kowe arep nyuwun priksa, kowe arep takon bab apa aku iso wangsulan tak wangsuli anoman. Penemban. Kula menika ngantos kuwur. Kula menika ngantos blawur, gagas daseng dateng gesang kula. Kok kuwur bawur gagas karo uripmu piye? Nyuwun sewu penemban. Kula menika bingung. Panjenengan priksa piyambak, kula menika gesang wiwit kula nderekaken Sang Marteng jagat Prabu Rama Wijaya. Mangrurah satru murka angkara murka gung namipun dosa muka. Sasamunipun perkawis menika rampung lajeng sedaya ratu Gusti kula sampun mapan wonten ing tepet suci mapan wonten ing alam pamancat. Manjing wonten ing kasuwargan jati nanging wadene kula tasih dipun keparengaken gesang wonten ing Madyapada. Menawi dipun gagas umur kula menika sampun mangabad-abad penemban kula menika sampun kewowoken kula sampun kewareken ndhar gempalaning jagat legiasin ing kahanan kula sampun kewowoken nyawang dateng mubah musi ing titah wonten ing dunya menika wilastine ing manah rinten pantraning dalu kula menika namung nganggadhang winjang menapa kula menika kaparingan margi supados enggalo manjing wonten ing swarga luka sowan ngersanipun pepunden kula utawi ing paring panggesangan dhateng kula inggih menika Gusti ing Maha Nasa. Se. Intine inggih. Kowe rak mung kepengin mati to. Kasinggihan mekaten penemban. Merga kowe rumangsa uripmu wis kesuwen ana ing donya ngono. Kasinggihan mekaten. Kowe iki kethek ning kocluk kok, Man. Liripun kados pun dipenjenengan paring dawuh mekaten. Sik to, saiki enteng-entengan wae aja nganti kejerun. Mengko ndak malah bingung. Diwiti saka sing cethek. Inggih. Sing jeneng wong urip ana ing alam padhang, sing lara wae bingung golek tamba. Ngono. Sing do lara bingung golek tamba supaya nggal waras pamriye men isih iso dawa umure. Kabeh mau nggunakake paringing Gusti sing aran pambudi daya. Nadyanto, kabeh pesthi mau gumantung marang ngersaning Kang Mahanasa, ning titah diparingi akal budi pikiran kuwi nggo mbudi daya. Ewadene pambudi daya mau wis ora ana gunane, tegese ya mingkari gumantung marang pepesthening kodrat ya kuwi manut marang jidaring pesthi. Inggih. Lah, kanthi tembungku wong lara golek tamba supaya waras kowe diparingi waras diparingi umur dawa mongko tekan sprene kowe ora tau masuk angin ora tau lara kok golek dalaning pati kowe tak bedati tak rica-rica lho kowe nek mangkel aku kowe nalarmu piye coba gagasan nek tembungmu kaya ngono kuwi terus kapirsan dimirengke dening sing gawe jagat apa ora malah kowe entuk bebendu, apa ora malah kowe padha karo nyahak wong wenanging sing gawe urip, apa malah kowe ora padha karo ngungkuli marang panguwasaning sing gawe jagat. Sing gawe jagat ngersakake kowe urip dawa kok kowe golek dalaning pati, kuwi tegese kowe miradati marang kodrate sing gawe donya, sing ngecet lombok. Inggih. Mongko wong urip kuwi tanpa pawitan lho, Man. Bentungan. Wong urip ki tanpa pawitan. Mulane sing nyebutake
Wong urip kuwi dagang tuna ndum bathi. Nek bathi bathine sapa sing didum, nek tuna sing dibakul apa? Wong urip tanpa pawitan. Kowe biyen urip ora njaluk, ora ngemis, ora utang lan sak piturute ming sak derma nglakoni uripe. Mongko jarene wong tuwa, jarene piyai sepuh biyen saben bayi cenger saka guwa garbaning ibu kuwi wis tinulis ana bathuke kodrate uripe kepiye. Umure tekan semene, kowe sesuk dadi wong pangkat, kowe sesuk dadi wong sugih, kowe sesuk dadi wong mlarat, kowe sesuk dadi wong rekoso, kuwi wis kinantenan kodrat dening Wang Mahanasa. Wondene menungso mung sak derma nglakoni. Ngono. Menungso mung sak derma nglakoni, diparingi umur dawa matur nuwun, diparingi umur cendhak ateges ditresnani karo sing gawe jagat. Didadekke wong sugih matur nuwun, dadekke wong mlarat ya kudu nampa. Aning sing jeneng menungsa kuwi beda-beda. Inggih. Sing jeneng menungsa kuwi ya ana sing isa nampa marang kodrating Wang Mahanasa. Ning racak-racake menungsa kuwi sok do ngresula. Mekaten Pramban. Racak-racake ngono. Kaya kowe kuwi dinae umur dawa ngresula. Semono uga wong-wong sing dinae duit akeh, duwe blondo donya sing akeh, diparingi derajat pangkat sing dhuwur, kadangkala malah sok lali ngucap syukur karo sing gawe jagat. Ning sing ngrekoso kuwi saben dina wis direwangi ndonga nganti ndruwili, idune muncrat-muncrat mersa ora entuk derajat pangkat. Mongko kabeh mau wis manut marang pestine dhewe-dhewe, mula apike tinampa kanthi bungah. Sugih ya seneng, mlarat ya seneng, entuk derajat ya bunga, dadi wong loro saudon telu saurapan, dadi wong kere ya ditampa kanthi ati ingkang lomba. Kuwi tegese percaya karo panguripane sing gawe jagat. Inggih Penemban. Lah iya. Mula aja sok ngresula. Ngono. Nek kowe dong diparingi seneng ngucap syukur wae wegah. Lho, kelingan karo sing gawe urip iki kadang kala sok ora. Ning nek kowe dong diparingi susah, walah. Sapa tempat pangibadahan lindung nganti ya Allah. Ya ra. Kuwi watake menungsa kaya ngono kuwi. Inggih Penemban. Wis to, aku ki wis nglakoni kok. Jaman aku rung dadi pendhita kae iki uripku kedungsang-dungsang. Mergo aku gagas karo nalarku jaman aku isih rekoso mbiyen ki nganti lek ndonga ki saben bengi dadekno wong sing duwe derajat, dadekno sing wong duwe pangkat. Inggih. Monggo sing jeneng donga kuwi tanpa pambudidaya muspra, pambudidaya tanpa donga ya ora eneng apa-apane. Ya ta pikiran. Nek kowe pengin dadi wong suwe, pengin dadi wong duwe derajat, kowe pengin dadi wong duwe pangkat, mongko ke saben dina ming donga tok tanpa sinau ora bakal kelakon, tanpa pambudidaya ora bakal kelakon. Ning nek donga sinar tanpa pambudidaya dasare manembah anut perintahing Gusti Kang Mahanasa, nindakake kewajibaning agamamu, terus kowe sinar tanpa pambudidaya wis to bakale kasembadan. Ning semono uga nek loro-lorone mau ora tok lakoni ora bakal kasembadan. Mari ngaturaken kula matur kepengin pejah menika salah, kleru. Salah besar. Wong urip kok golek dalaning pati takon sok mati kapan? Perkara mati urip ki ana ngastane sing gawe jagat. Tak omongi ya. Nuwun sewu, kasarane Gusti iki nang dhuwur kono kuwi nyekel saklar pirang-pirang. Wong sak donya iki dicekel ngastane Gusti kabeh. Nek kowe kuwi upama wis kersak kanu pestine tekan ning pati, saklar tulisan anoman cekleke klik arepa kowe gleleng klesek modar. Ngono. Ning nek durung kersane Gusti urung dipateni, kowe kuwi mbok tekan umur sok pirang-pirang abad ora bakal tekan ning pati. Mula tampanan urip iki kanthi bunga. Aja sok ngresula. Engko nek nganti panggresulamu kuwi dibereng karo sing gawe jagat, lho anoman kita tak nei umur dawa kok malah cangkeme ngresula. Pateni saiki wae klik cemplungke neraka modar kowe ayo. Ayo, mbok yo nglakoni apa anane? Waduh, nyuwun pangapunten. Wis kaya ngene dadak nyuwun pangapunten. Aku wis mangkel mergo kowe dadak takon perkara pati iki lho. Wong urip kok ora percaya karo awake dhewe, ora percaya karo sing gawe jagat iki karepmu piye?
nanging badhe nyuwun keterangan penemban. Terangan apa? Surat kelakuan baik? Mboten penemban. Ah keterangan apa? Keterangan menawi penemban menika wasis waskita ngesti ngertos sadurunging winarah benjang pejah kula menika mangsa menapa. Sik. Nek kowe takon perkara kuwi ngenak aku jawab. Mengko piyai semene iki do ngunekke aku umuk, ngunekke aku sombong. Wah, ngungkuli karo sing gawe jagat. Petruk anu bojone iki Sabdawala kok ngerti karo patine Anoman kuwi aku moh. Ning panjenengan prisa? Ngerti. Kok saged prisa? Aku diparingi keluwihan karo sing gawe urip iso nyawang marang lelakonmu besok. Lah iki berkah sing perlu tak syukuri dene ming sak derajating Sabdawala kok iso ngerti marang lelakonmu sing bakal kelakon. Iki tumrap aku barokah. Ning aku ya ora bakal ngrasake iki iso sak teruse. Mergo sing jeneng urip iki cakra manggilingan. Kala mangsa aku ngerti marang lelakon sing bakal kelakon, ning sesuk mbuh rong dina neh, mbuh telung dina neh, mbuh sesasi meneh, mbuh setahun meneh, kabisan ku iki bakal ilang. Mergo apa sing dumadi ning donya kuwi ora langgeng. Lah, mula gandeng aku ngerti, tak ora takke kabisanku kuwi mring sagung para cantrik-mentrikku. Menawi ngaten panjenengan kesdu paring dawuh. Kesdu kuwi apa? Kersa paring dawuh benjang pejah kula menika mangsa menapa. Amit sewu ya, Man. Ora jeneng aku ngungkuli sing gawe jagat. Nek bener ya ming mergo kepeneran. Ning nek luput ya ateges aku kuwi pendhita sing ora ana nyatane. Ning wajib esuk tok butekke. Benjang menapa menemban? Saiki mangsa apa? Saiki mangsa kula menika wis rasane dadak tok karang-karang saiki mangsa Pandhawa Kurawa ngono ae ya. Inggih. Kowe momong Pandhawa to? Inggih. Matimu sesuk isih ngenteni turun Pandhawa sing ping 6. Aduh. Turun Pandhawa ing ngangka 6. Sesuk ana negara jenenge negara Mamenang, negara Yawastina. Kuwi do congkrah. Lah nang kono kuwi ratune duwe putra kakung 3, sing Mamenang duwe putra putri 3. Asmanipun sinten? Engko aku dikira keminter meneh. Nek jane ngerti aku. Ngerti. Ngono. Nek ora kleru Dharma Kusuma, Dharma Sarana, Dharma Sasongko. Nek ora kleru lho. Nek kleru ya bodhone Sabdawala. Engko nek wis iso ngrabekke satriya telu mau entuk putri kang aran Pramoni, Pramesti lan Sesanti, kuwi mangsa kala kuwi bakal mapan ana ing tepet suci. Tasih pinten warsa malih? 2280. Sak ngisore sithik. Panjenengan menika menawi ngendika kok lajeng kados mekaten menika wong iki nek keseriusan ndak malah ora mlebu ngelmune. Karo sosok guyon. Kowe ngerti to nek kiai ceramah kae? Kae ya sok nganggo guyon mergane ben jenak, ben ngelmune mlebu, ora kok sepaneng karo matane mendonong-mendonong kae. Malah ditinggal karo wong. Inggih, ngaten Pramban. Matur suwun. Sampun lega rasane manah kula. Dene jenengan ngendika Pramban sampun paring dawuh ing mekaten ambabaraus bingah raos sing manah kula. Ning aja banget percaya lho, Man. Iki mung gunemane Sabdawala. Ya, aku dudu sapa-sapa. Aku mung pendhita anyaran, pendhita sing mapan ana ing pertapan Kembang Sore. Aku dudu ponakane sing gawe jagat, aku dudu prunane sing gawe donya. Dadi apa ucape Sabdawala kuwi kadang kala sok meleset, sok mrucut, sok kleru. Nek kleru aku njaluk ngapura, nek bener wis tak kandhake ngarep mau ming dong kepeneran. Ora kok perkara pinterku. Iye, nanging kula pitados syukur. Sak kabeh perkara kuwi nek cinartan rasa percaya bakale mandi. Inggih, ngestaken dawuh. Raden Antasena arep takon apa? Aku tok takoni apa-apa gelem ning aja jitu ya moh aku. Jane ngerti ning emoh kuwi kuwi elek upama entuk rejeki ora bakal ndagingi. Ora, Mbah. Aku ora bakal takon apa-apa. Mung pangrasaku semito marang panjenengane Begawan Sabdawala mau ndadekake uripku tentrem, uripku ayem. Uripku ora kumrangsang. Uripku tansah menep
atine Antasena limambaran rasa sabarane kelas. Sabarane kelas kuwi gumantung marang swasana kok, Den. Swasana sing kepiye? Nek kiwa tengenmu kuwi tentrem, kiwa tengenmu ayem, kuwi mapan menyang papan sing ora nate panas hawane, mesti iso ngremake marang rasa. Nek kowe mapan ana ing papan sing panas hawane, kumrangsang rasane mesti bakal tuwuh rasa angkara murka. Oh ngono, Mbah. Heeh. Dadi nek golek papan sing penak, papan sing sepi, papan sing ayem, kuwi pepinginan apa-apa kuwi bakal sirep. Oh ngono, Mbah. Iya. Nek kowe mapan ana ing nggon sing tansah kumrangsang gumrubuk mongko rame, kuwi bakal ndudul rasa nepsumu, ndudul rasa angkara murka, wekasan bakal tumindak sing ora prayoga. Contone akeh. Wong sing manggone nggon-nggon rame iki biasane wonge kakean emosi, ya ta? Iya, Mbah. Lah iya, nek mapan nggon sepi, mapan nggon ayem, mapan nggon tentrem ora bakal duwe rasa nesu, ora bakal duwe rasa emosi. Ngono ya, Mbah. Heeh. Mula atimu kuwi jane kaperbawan kahanan kembang sore. Nek kowe ning kasatriyan mestine bakal tumangkar atimu sing dudul rasa angkara murka. Nek kowe mapan ana ing kene sawetara wektu wae sampeyan wis ngrasake tentrem, ngrasake ati semeleh mergo ora weruh marang kahanan jaba, anane mung sarwa sing disawang mung sarwa gawe sengseming ati. Yen ngono kepareng ora kepareng aku nderek penemban. Nadan tekan jaman apa wae waton Mremban Sabdawala Simbah Sabdawala isih lenggah ana ing pertapan kembang sore lilan ana aku tetep suwita ana ing papan kene. Lah pertapan Krandu Gumbala gandeng ra ana sing nggoni ya wis kapan-kapan tak koske wae, Mbah. Wis kaben aku ning kene ora apa-apa. Ya nek ana denonto sena keparing kaya ngono aku mengkari manut ora iso piye-piye ning ya ngene. Kahanane ya mengko ya ngene. Lan saiki gandeng wis padha temata sarta wis padha tinarbuka nggone matur marang Begawan Sabdawala. Aku tak nglakoni kewajibanku mejang sarta menehi apa sing dijaluk dening para cantrik-mentrikku, mengko ndak dikira aku radil sing tak caketke ming cantrikku loro, liyane mengko ndak malah padha ndakwa karawan aku kurang adil tumrap para cantrike. Anoman sigra-sigra yen permana kanca sikrong rakin nawang sesongko ong nalindrombek marwa sing sang katri kumulung mangrempak ing wadya katri kumulung mangrembak ing wadya Kurdakura Kurdakura reka kiri kiri pro nanggono magawe gelari rawang-wang ong ong jaring paring prasami Balwacana kasaro ing mblethek-blethek minyak sagung para cantrik mangujanggan pertapan ing kembang sore nenggih nalindra mandura Prabu Baladewa kadhiraken rekina pati pragut ing wonten minggah pendhapi pertapan ing kembang sore akarya cingak kang samya mulat mangurung bareng karo kawula iki kanca piyak-piyak ana daya minggir njaluk dalan njaluk dalan njaluk dalan.